Lumaksana jumangkah pepadanira temanten kakung marang ingkang putri. Kumlawe astane sarwi ambalang mring jaja temanten putri. Temanten putri ageng ing pangajeng-ajeng dumateng ingkang kakung. Sejawat asta mugi barokah panggih sang temanten kekalih. Katingal para tamu para rawuh lumeber paring pangestu lastaning acara panggih utawi kaup prapteng unggihan kang tunuju jumangka ingkang kakung tumuju Ranupada angidah tigan ingkang sampun kasamektakaken ingkang putri sawega hamiji sukunipun Kang Raka mawi tirta Sekar Adi Triwarna Pirta lambang urip lan panguripan lambang seserepan lan ilmu Sekar dados sekaring ngagesang temanten sageta dados utawi njunjung asmaning keluarga dados tepa paluwining brayat muda taruna wonten mawar melati kanthil utawi kenama lamun winawar ing tembo manis tansah kumancil ing pandome netra utawi telenging lolo paripurna ingkang putri ambasuh samparane Kang Raka kalajaken kumlawe astane temanten kakung anyepeng astane ingkang putri winastan junjung derajat kene diajeng jumeneng padha marang pun kakang sampun jumeneng ingkang kakung paring pangenteng-enteng dumateng Kang putri sasampunipun jumeneng nganggo bengi Kang Raka winastan kiteran pasemone menawi sak tindak-tindak kedah nyuwun palilah mring ingkang kakung leng-lengra mango-mango mangongkong prapteng wonten sisih keringipun temanten kakung ingkang putri Bapak Suprapto dalah Ibu Suhartati kepareng ngaketi dumateng temanten kekalih saperlu paring unjukan banyu suci lamun to kakyarsa mekaten kene kira anakku tak ombeni banyu suci awet kersaning Gusti Kang Murbento mati sarawasawan sambe kala rubeda sang marga muga ilang mesna tanpa lali muga sira sakon lestari anggenira bebrayang kanthi bagya gumulya tumekeng kaki-kaki lan ini matur sanget Rama matur sanget Bapa paripun ingkang Bapa kalajaken ingkang Ibu kiparing mekaten pirta menika ugi sampun kawis ingkang dipun tindakaken sampun kapenggalih kanthi weni ing cita rasa miwakarsa paripurna Bapa lan Ibu paring unjukan banyu suci mewah tirta weni Ibu wonten wingkingipun temanten kekalih Bapa wonten ngajeng winastan sinemban sindur pinayang dening Rama lan Ibu warni abrit pakartinipun Bapa pedhak pakartinipun Ibu manunggaling Bapa lan Ibu pinaringan putra sakmenika kekandhing renteng bebasan genggang pinara sastra temanten kekalih rumaos bombong bungae temanten kekalih tinuntun dening Rama lan Ibu tumuju palenggan ingkang mligi cinawisake kinarya kang dados palenggan ingkang dados mustikaning gati ayo nggih anakku tak tuntun sing kudu sak mestine kok tindake matur sanget Bapa Ibu monggo para pandherek saged pados palenggan malih para pengiring disilakan mencari menempati tempat duduk disilakan lumaksana nunan tumuju kursi lenggo
ingkang kados kala rumiyim dipulenggahi Rama dalah ibu. Rika pangku sukunipun sisih kering utawi kiwa. Ibu nyaketi wonten tengenipun temanten kadung. Kados pundi bapak ini pranyata padha abote wis dadi putraning Dewi paripurna timbang bobot utawi panggon timbang kalajaken bapa lenggahaken temanten kekalih winastan tanem utawi lenggahan kene-kene iki anak kula sing kudu kok tindake dudono apa sing kudu kok tindake matur sanget Bapak sudah duduk di sebelah kanannya. Laksitane acara candhakipun nggih tanpa kaya katon bayang godhonge kuning-kuning yondo kebesi apa mak katon ayem kelakon sesandingan iya makmu bayem memboten kermanggone omah selawase tompo kaya wonten wos kuning kacang kawak kedhelé kawak sing adoh babi cedhak sing cedhak tansah semana kacar kucur ratu toko sadulur kacang kawak kedhelé kawak sing adoh babi cedhak sing cedhak tansah semana wos kuning udi kasarasan cinampur kedhelé kacang lan sak pinunggalane kedhelé kacang lan sak pinunggalane pinilih wiji kang antep wiji kang bobot cinampur dono arto pinilih wilangan ingkang alit tatos kepiling dumateng kita sedaya pilih Gusti boten nitake ageng tanpa dipun wiwiti saking ingkang alit Gusti boten nitake kathah ugi tanpa dipun wiwiti saking ingkang sakedhik sampun katampi kaiket katitipaken dumateng bapa lan ibu pinangka numbung pasemone matur sanget bapa ibu nedahake katingal sampun kaiket binuntel dening temanten putri mustikaning gemi nastiti lan ngati-ngati paripurna wangsuling palenggan sakawit nindakaken asitaning acara ing candhakipun darwali mautawi dar sesarengan raosinisian antawisipun jalunan estri bunga susan padha dilakoni mugi tansah manggya bunga pramuladi leladi dumateng raja mring Prameswarinata kenya kekali ayu-ayu warnane adi beni busanane mirsani foto mbak ben katon ayune katingal pramuladi sama ingkang diladi dumateng ratu mring raja sahari ingkang putri mundune daharat ingkang kakung andulang ingkang putri raosinisian ingkang kakung dumateng ingkang putri bebasani wak pindang ati atem sampun tumandang nyawiji kanthi atepen ati nindakaken emah-emah utawi palakrama ingkang putri ugi mangkatan dulang ingkang kakung satus pepeling pasmo dumateng kita sedaya kedah sinisian ing wiwit sak mangikan
ngantos ing delakan bendang paripurna dhahar sesarengan sarwi andulan antasipun kakung lan putri. Kalajaken unjukan nuju dekan utawi tirta wening katingal seger sumrambah kanggo omah-omah, seger sumrambah kanggo sak omah, seger sumrambah bapa ibu sedulur para tamu lumeber para keluarga amin Allahumma amin. Ugi saged winastan tirta wening sampun kapenggalih kanthi wening ing cipta rasa dikarsa satemah dados kulawarga ingkang barokah amin. Paripurna winastan kerombongan kalajaken monggo Bapak Ibu besan katingal ingkang kagungan kersa sampun jengkar saking palenggan sasampunipun abenajeng ingkang besan sarwi jejawat asta ngaturaken kawulejengan rawuhipun ingkang besan Bapak Adi Kunarto Chandra dalah Ibu Tutwuri Indayani. Ibu wonten ngajeng sareng Ibu sawetawis Bapak wonten wingingipun Ibu sowan-sowan. Sasampunipun prampeng wonten kiringipun temanten kekalih sawetawis ingkang kagungan kersa ing papan sakawit atau di tempat semula. Kalajaken pabekten tau sukeman slop lan canilo tewanggengan kalolos nedake tata krama tata susila awit keparengun donga pangestu dhumateng Bapa lan Ibu. Sorane pradangga monyang rangin kawistara ingkang temanten kekalingkang putri sampun lumarap jengku wonten pasujutaning Bapa Suprapto estine manah ngaturaken panuwun dumateng Bapa dene gilun wewentak ngantos rikalenggan sak mangke ugi mun kasupen nyuwun agengipun pangasama dumateng Bapa menawi damel repote tiyang sepah damel dukul ning Bapa pangestu saestu dipun candhi kekalih anggenipun bangun keluarga anggenipun emah-emah temah pinaringan rahmat satematut runtut pindha mimi amin tuna tinebina rubitonir ing sambikala. Ibu sedaya lepat mugi Ibu paring pangapura saestu nyuwun pangestu Ibu
mugi sedya kula kasembatan ugi atuta pepacaring kesang. Ya kiranakku pesenku bekti marang kakungmu, aja lali lan bekti lan taat marang maratuamu. Kasinggan ibu matur sanget saestu mugi saged nindakaken. Temane kakung mugi mekaten tambentenake tiyang sepah piyambak lan para sepuh kedah sami-sami dipun bekteni, sami-sami dipun hormati. Awit sak menika sampun dados tiyang sepah piyambak senaosa naminipun para sepuh ingkang putri ugi mekaten kedah lan bekti dumateng para sepuh ing ngedhawuhi Rasulullah lumantar para ulama ridho Allah lantaran ridho orang tua murka Allah lantaran murka orang tua. Iya keranakku muga dadi wong lanang sing tanggung jawab. Dadi wong lanang sing tanggung jawab iso dadi imam kanggo bojo lan putra-putramu besok. Matur sanget Bapak saestu ngaturaken sedaya lepat mugi bapak lan ibu paring pangapura lan bapak lan ibu mugi tansah pinaringan karaharjan lan rahmating Gusti. Ya keranakku nanging pangestu bapak lan ibu saestu kula candhi kekalih mugi kasempatan sedya kula paripurna winastan pangabekten temanten wangsuling papan sakawit selop lancani loka kemalih. Acara panggih kalajakan foto-foto sareng bapak lan ibu kembar mayang siap-siap di sini, yang putri juga di sini, petugas souvenir buku tamu siap-siap kemari. Foto dulu, monggo bapak.